geguritan gegulang aksara Jawi dening ngatilah atur kula mugya katon Bapak Ibu guru ingkang sampun gegulang dhateng kula. Tuk nalika tangan kula kaku saha nalika pikiran kula kompong saking ngelmu panjenengan tuntun tangan kaku puniki nyepel potlot nyerat aksara Jawi ho no ca ra ko mana kula pitaken niki gambar nama aksara namung boten wonten matur amung mendel mari kelu yekti Bapak Ibu guru gegulang kula nyerat aksara Jawi gebak raos tresno matur nuwun Bapak Ibu guru ajune jaman beto ewah-ewahan sapunika aksara Jawi sampun saged digitalisasi mboten kaku kados tangan kula jaman suwau kanthi teknologi modern kita junjung aksara Jawi gong kalau gong renggani lumahing pantolo yakti aksara Jawi saged ajayen bak wana geguritan aksara Rinonce dening Kingken Winanti Nurdiana. Aksara Jawa jinejer ing deluwang kaserat endah minangka babat sujarah cariyos lelakoning manungsa pait legining prastawa ngadeg pitutur luhur owahing mangsa aksara manca japan rangkah lumebet ing tanah Jawa karaos langkung nang semaken aksara Jawa lajeng kok anggap kuno jadul kepara damel wirang Kingsireng jaman aksara Jawa engkang kaserat ing lontar tansaya tani saged dical serna muspro kapan aksara Jawa moncar ing saindenging donya kapan pedhot pendhong ing jagading aksara saged suwila pramila sinten kemawon panjenengan sedaya sengkot sesarengan Rinonce cancot taliwondo lestantonaken grembakaning labda aji aksara Jawa